96,8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Sugeng dalu para pamirsa, sugeng pinanggih malih kalian kula tetiga wonten ing giaran Arum Dalu. Setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi, mliginipun tembang-tembang macapat kagiaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit dumugi tabuh 10 dalu para sutresna. Kagiaraken lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Munrilan. Kados adat sabenipun kula tetiga wonten Bapak Sigit ugi Bapak Haji Sugiono. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu Pak Jumiran. Sugeng dalu ugi sagung para miyarsi, para pamireng, para pamidanget ingkang suka paring wigatos tumrap giaran Arum Dalu menika. Sugeng dalu. Inggih. Sugeng dalu ki Pak Haji. Assalamualaikum. Inggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Niki pripun nggih? Ya bagas, ya waras, ya sehat nggih. Saged sowan lumantar 96,8 Gemilang FM LPPL. Semanten ugi pangajap kula dumateng sagung para miyarsi, para Sutresna budaya macapat. Sugeng pepanggihan malih kalian kula tetiga, monggo sareng-sareng samangke dipun midhangetaken sekaripun lan dipun simak, dipun jingkleng maknanipun. Sareng-sareng kalian kula tetiga wonten ing studio Radio Gemilang FM. Nuhun. Ngeten Bapak Haji. Nggih mila mekaten para kadang saestu pangajap menika kawilujengan kabagas warasan saha kabagyan menika tansah sinuksma dening para kadang sutresna Arum Dalu ugi kula tetiga ingkang ngayahi karya wonten ing wekdal menika. Kados padatan sekar mijil rumiyin ingkang kinarya murwakani giaran Arum Dalu. Sugeng dalu lan sugeng nyawiji saha sugeng midhangetaken. Drenging nala nyuwun mring Hyang Widi mugi karahayon amrih kasembadan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patananggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji
kunjuk ing yang manon den reksa keng jem setan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu. Amin. Kasinggihan nggih para pamiarsi, mila Sekar Mijil wigaring tias pelok 6 menika cakepanipun setunggaling panyuwunan dhateng ngersa dalem Gusti utawi wonten ngarsaning Hyang Widi ing pangajap budaya Jawi utaminipun tembang macapat menika saged lestari langkung-langkung arum dalu ingkang kaayahan tining kula tetiga menika saged kaparingan rahayu. Mila lajeng Bapak Hadyono kala wau ngamini ngaten nggih Bapak. Para pamiarsi, dalu menika ing samangke badhe dipun aturaken kidungan ngerasaken rikala minggu-minggu ingkang sampun kepengker. Ini kidungan wonten ing dalu menika kidung Artati ngaten nggih Bapak Haji. Pupuhipun tesih dandang gula. Kanthi menika monggo ing samangke panjenengan saged mresani utawi midhangetaken ugi saged madosi wonten ing kanal YouTube-ipun menika Gemilang FM Official. Arandine panjenengan ingkang samangke kepareng badhe kintun-kintun dhateng para kadang sanes saged nutul-nutul nggih nomoripun WA menika 081 578 968 968 utawi tak njajal ngapalke nggih. Nggih. 081 leres 578 leres 968 leres nggih. Leres sangat. Monggo para tresna ing samangke dipun cobi nomor menika lajeng panjenengan ngintunaken seratan dhateng kadang sanes kados dene Mas Fahrodin menika ingkang asring sanget nyerat kepara meh saben malam Selasa menika tansah ngintunaken WA-nipun. Tumuli kaaturaken Sekar Dandang Gula dene waosan menika mendhet saking serat kidungan ngaten nggih Bapak Sigit. Kidung Martati. Hartati. Artati. Pupuh Dandang Gula. Dalu menika kepareng lumantar dandang gula Slendro Pathet Sanga. Nggih. Ana kidung tembang Artati sapa wruwa lek araning wang te ingsun ana ing ngare miwah
aneng gunung Ki Artati lan wisa marti ngalih aran ping 3 Artajaya tengsun aran ingsun duk jejaka mangkya aran Ismail Jati Malengis aneng tengahing jagat sapa weruh kula ingaken kembang tepus kaki sasat weruh Reke Artajaya tunggal pantering uripe sapa roh ing panuju sasat sugih pagere wesi sinian wong sinihan sinian wong sak jagat kang angidung iku Bratanana Aywanendra ing sedina sewengi sawabi reki sarwa cinipta dadya kang sinedya tinekan ing widi kang kinarsan dumadaan ana turinek seng
pangerane nadyan tan wero iku lamun sedya mudya semedi sesandi ing negara angumbara wiku dumadi sarira tunggal tunggal jati swara amor ing ngartati aran sekar jempina Nembe pinten poto menika? 3 Oh, nembe 3. dipun terasaken Nah inggih. Paling boten mangke setunggal malih. Sumahira ing ngaran Panjari Panjen rada kedhuwur. ayo tuwa piye ngene milu urip lawan milu pecah datan pisah saparane paripurna satu yen nirmala waluya jati kena ing kene kono ing wasananipun anjet jaluk jejuluk Kang jejuluk. mikir kula anjet jaluk ajet adi kusuma cahya ening jumeneng aneng artati anom tan keneng tuwa Nggih, sampun sekawan poto nggih Bapak Nggih. Sigit. Namung menawi kula mirengaken menika tembung-tembungipun menika tumrap kula kathah sanget ingkang dereng mangertos. Karena ketingalipun menika rak basa-basa sawetawis radi kina ngaten nggih. kina panjenengan namung mirengaken nggih Nggih. kula sing ya ngrungokke ya ndolo Nggih. nek kemawon ya ora dong ha iki yo apike pripun Nah, karena nggih wonten ingkang langkung winasis, mila nggih Supados- mundhut prisa kemawon kaliyan Supados ingkang langkung pono. panjenengan kula Nah. ngerti karepe Nggih. langkung-langkung para pamireng Nah, saha pamidanget
Nggih. Mila nggih apike ya niku wau nggih. Nggih. Aku setuju kuwi. Ah, jan pinter. matur karo mpune ta. Nggih. Pintere wong tiyang piantun kalih menika nggih. Kalih mubeng-mubeng ki nek cara Saya nambahi mumet. nambah umur nek cara Sinoman tukang Latin marai wis kesel mubeng. Ya barang badhe matur tok leh mbak ya Samarta, Sumelang ngoten. Ya nek panjenengan ora njuk sekel penggali. Ya. Nah, nggih to. Sing jenengane ngadepi piyai sepuh ya kudu kebak tata krama, subasita, ora terus grusah-grusuh ngaten ta Bapak? Nggih. Nggih. Panjenengan ngaten menika astunipun sampun napa paring tulodo dumateng para muda linangkung para miyarsi Gemilang FM. Tegesipun jumbuh kalian sekar-sekar ingkang sampun kepenggal menika pancen ngaten nggih. Ya nek karo wong tuwa utawa sing dituwake nek iso awake dhewe menghormat ngoten nggih. Lah sagung para astra budaya wonten ing mriki kala wau Raka Mas Sigit Widodo sampun nyekar kidung Artati. Lah wonten ing mriki Artati menika estunipun nami tiyang. Oh. Asma. Asma Asma. nggih. Wonten ing alitipun menika naminipun Artati. Lajeng wonten ing sekar kala wau panjenenganipun sadangunipun gesang menika sampun gantos nami kaping 3 mbok pilih ngoten nggih. Liyen lair wonten ing Ngari. Ngari niku napa? Ngari ki desa. Papan ingkang loh Kemarin niku sing rada Ngisor. landhe. Ah, Landhe nggih. ki apa? datar, Rata. rata, Nek sing rada menjenguk kuwi pegunungan. pegunungan. Nggih. Niki ngisore pegunungan. Nggih nggih. Niku naminipun Artati nggih. Lajeng dangu-dangu kiyambakipun minggah wonten ing Parden menika lajeng gantos nami. Lah menika wonten ing mriki nuwun sewu Raka Mas Sigit ingkang lesmu reke niku istilahe basane ngoko niku bocah. Jaman bocah. Reke poleke. Reke. Reke. Nggih. Ora rek jelas kae ya. Mboten. Nggih. Arek menika mbok pilih. Nggih. Oh, arek. Nggih. Nek ngono cara Surabaya kae ya bener ya cocok. Ah, nggih. Arek-arek ngoten iki ning kene reke. Sajake. Nggih. Lajeng kiyambakipun Ki Artati menika kaliyan kadangipun Wisomarti menika lajeng minggah wonten ing gunung menika gantos nami kaping pinten? Kaping 3 ingkang sepisan ganti nami Artadaya. Artadaya apa Artajaya? Teng mriku Artajaya napa Artajaya? Artadaya. Ah nggih. Jauh mbok kula tak ningali Pak Mbak. Sigit. Jaman nemipun nggih. Artajaya. Lajeng gantos aran ingkang pungkasan ingkang kaping 3 menika Ismail Jati Malengis. Menika nek wong biyen niku ganti jeneng niku ora mung waton ganti. Tetep wonten makna utawi Ngaten. gegayuhanipun nggih. Ismail Jati Malengis ana ing setengah-tengahing bebrayan istilahé wis yuswa wis napa nggih. Pun di atas akhir dewasa kepala wis bebrayan nggih. Wis madya tengah-tengah nggih. Nika Ismail Jati Malengis. Yang ngoten gonta-ganti asma kuwi. Nggih. Senajan gonta-ganti asma niku asma tiganipun niku tetep dipun nggih upami kok wis ketengen Mas Artati ngoten celuke Artati ya tetep semaur nggih. Tetep semaur nggih. Nggih, celuke Najan jenengane asmane wis wis ganti. ganti.
Ngaten nggih. Lah menika namine sapa weruh kembang tepus kaki ya kuwi jenenge Ki Artati sasat weruh rek ing Artajaya nggih gantos nami Artajaya menika wonten makna ingkang tegesipun menika mbok pilih wonten ing mriku mboten diterangke Artajaya ki artine napa nggih. Tunggal pancer kalian huruf ya jelas nek niku tunggal pancer wong satu nami satu apa nami satu orang nggih setunggal tiyang ing naminipun nggih. Wonten mriki nyuwun pangapunten sagung para miyarsi mbok bilih kula mboten saged njlentrekaken makna tembung per tembung nggih karena kula kiyambak menika estunipun mboten dwija basa Jawa. Kula sagedipun namung maos lajeng kula pendet napa nggih isinipun nggih mawon. Nggih, nggih. Nggih. Lajeng menika kok ana ing kene sapa weruh ing panuju kanthi ganti nami menika kan duwe kekarepan Pak. Duwe kekarepan. Nggih, kok dadak ganti asma iki karepe kepiye ngoten. Nggih, kados dene wonten ing Bebrayan Agung menika nek riyen ning sakproke awake dhewe dadi mantan iki ora wong tuwa ora diganti jeneng tuwa. Nggih. Nek kaya riyen kan kados bapak kula menika waktu namipun nek mboten nglandung menika naminipun Mas Gondo Siswaya gitu. Asma sepuhipun. Asma namipun. Oh. Lajeng ingkang pisan menika Marsudi. Lajeng pun duwe bojo dadi direh Gondo Siswaya. Ning lajeng bapake niku kok di napa anugrahi dening Allah saged tindak wonten ing Mekah Madinah menika wangsul bantos nami malih wangsul kados do ing enemipun nggih. Dadi nggih menika nek riyen nek sakniki akhiran iki cah nom wis dadi manten nek biasane mbiyen iki anggere dadi manten sepasaran yo ditambahi jeneng diganti jeneng tuwa nek sakniki Nek lare nem sakniki nggih sak wonten ingkang gatos asma kok. nggih Dados rumiyin asmanipun Diki ngoten. nggih. Asane lajeng diganti Bro ngoten. Oh, niku nah niku ya minggat sing ganti jeneng niku sing keladuk wani. Oh, Sing kanca kenthel. nek ngono ora karepe dhewe. Ora karepe dhewe. Nek aslinipun Mas Diki ning parabanipun Mas Pandu. Oh, Mas Pandu. Wong lajeng gantos malih. Niki kuwalik-walik. Kuwaripun. Pancen tak jarang iki ben Mas Diki. Nek ngoten ganti asma menika wonten ingkang gantos menika liyan. Nggih. Tegesipun Para- sanak mitra Nek wong liyan niku mbok yo nek cara sakniku istilah ora jeneng ning marabi. marabi. Ning Parapan. pancen wonten ingkang pancen krentek gantos asma merga saking kekarepan. Nah, nggih. Gumantung saking jejeripun piyambak-piyambak. Nggih. Wonten ingkang gantos jeneng ping pirang-pirang karana menika badhe sesideman perjuanganipun. Kados dene Dados menika prajurit Sandi. asma sesinglon. Sesinglon. Prajurit Sandi menika angger tekan nggon liya anyar ganti jeneng. Supados menika mboten kajenangan Dening mengsah, dening mengsah utawi. tapi tiang sanes. Nggih. Nggih, niku Wonten malih ingkang gantos jeneng karana sampun tataran ning ngawurip menika sampun mindhah. Rumiyin dereng dadi resi, lah saiki wis karana ngaji rono rene dadi santri sing Maune santri terus ustad. ngoten lajeng anunipun benten pisan. Tegesipun dipun jumbuhaken. nggih. Dipun jumbuhaken kalian kewasisan utawi kalenggahanipun. Mbok pilih ngaten Bapak Ngaten Sugeng. nggih. Menika istunipun ugi nemu makna utawi tujuan ingkang sae nggih. Lajeng ingkang menika wonten ing jaman saman niku gonta-ganti jeneng mengko Joko Slamet. Wonten malih panggaweane copet maune dadi bejo. Nggih. Jenengane bejo
yuk bareng napa pindah nggon jenengane malih meneh dadi Tukul. Dadi Rudi. Ben ora konangan saja. Iya nggih. Kula lajengaken nggih Monggo. wonten ing samangke menika Ki Artati menika nggadahi apa nggih pepinginan. Nggadahi pepinginan muring samangke menika piyambakipun dados manungsa ingkang pinunjul. Artosipun manungsa ingkang pinunjul menika kang dipun aturaken Mas Sigit kala wau ya duwe kawasisan nggih. Iso dadi resi, iso dadi wiku, iso dadi pandhita nggih. Lah menika wonten ing mriki nek cara kidalang Ki Adi Sugito menika jeneng resi, jeneng wiku niku lek ngartake dhewe-dhewe. Nggih, nggih. Resi, wiku, pandhita, ajar nggih. Niku wonten kiambak-kiambak. Karena Ki Artati menika nggadahi satunggaling napa nggih gegayon ingkang luhur ingkang nggih kala kula aturih pinunjul ing samudayanipun gentur tapane ageng prihatinipun. Bebasane wonten ing mriki menika Ki Artati menika seneng jajah praja milangkori. Napa artipun menika? Ya seneng lulungan ning lelungan sing kanthi tujuan golek mermu, golek seserepan. Kok ning kene kula matur jajah praja milangkori saking papan setunggal dumugi papan sanesipun menika tansah remen madosi tiang-tiang ingkang pinunjul kados ingkang dipun ngendikaken panjenengan kula wau golek resi, golek pandhita, golek wiku, golek ajar. Nggih, nggih. Nek cara sakniki golek kiai, golek ustad gitu. Mas Kaji, Terus pundi? niki nek nyicil wonten menapa pamidanget ingkang sampun kirim WA. Oh nggih Mantan monggo. operator lajeng dipun kirimaken nggen alat kula menika. Oh nggih monggo. Napa diwacake sakniki napa mangke nggih? Sak menika nggih Sak menika, prayogi. Nggih. Sae monggo. Nggih. Kula waosaken nggih. Ingkang sepisan matur nuwun sanget menika sedulurku Pak Darsum sopire Andong. Menika sampun kepareng nyerat lumantar WA. Kula wacake nggih supados Nggih. para pamireng sanesipun ugi saged mangertos. Sugeng dalu para bapa ingkang ngayahi tugas wonten ing Gemilang FM. Sedaya sehat walafiat lan mugi panjang yuswanipun. Amin. Nggih. Kula Pak Darsum saking Bonjitan Sukorejo. Ampun ngertos nek Bonjitan ki Sukorejo nggih. Syukur darah putih niku. Kalebet cedhak Mujen mriku. Muji. Nggih, badhe kinton-kinton kagem sedaya pandemen macapatan sugeng dalu sugeng mirengaken. Sugeng dalu Kang Mas wonten Madiun. Madiun ki Madiun Jawa Timur apa Madiun menapa pecel Madiun nggih. Soale wonten pesen wonten Madiun sugeng dalu sugeng mirengaken. Nggih, matur nuwun Pak Darsum. Tesih wonten saking Pak Mujiarto. Oh ngaten. Nggih. Dipun waos monggo. Kula waos sakmenika nggih. Nggih. Napa panjenengan ingkang maos nggih? Copi-copi. Wah iki. Para pamirsa, kula waosaken nggih menika kintunan saking kadang kula ingkang lenggah wonten ing Klodran. Sugeng dalu kru arum dalu. Bapak Haji Sugiono, Bapak Jumiran, Bapak Sigit saha sedaya kadang sutresna budaya macapat. Sugeng midhangetaken siaran Arum Dalu lumantar Gemilang FM. Mugi tansah ngrembaka katitik para siswa SD wonten ing kang nguri-uri kabudayan Jawi.
Swantenipun sampun ngetingalaken saestu tresna dumateng budaya Sekar Macapat. Dumateng para kadang sugeng midhangetaken ngantos paripurna saking kula pun Mujiarto Klodran. Nah, matur nuwun Pak Mujiarto. inggih Iki menika juragane Sriping menika. ingkang saben-saben tansah nyawiji Inggih. kas titik wonten ing dalu menika ugi sampun nyerat ingkang Inggih. sawetawis kathih. Inggih. Inggih. Nun sewu Bapak Sigit mbok bilih menawi tasih wonten ingkang mlebet menika dipun waos mangke karana sawetawis kasigek arum dalu. Kasih karena menapa? Badhe priwara rumiyin. Priwara menika iklan nggih. Iklan. Nek ngoten Para usah pamirsa, dipindah. tetepo nyawiji wonten ing Gemilang FM mangke sak sampunipun priwara kula lan para kanca tumuli nyawiji malih. Monggo priwara. Riz, main yuk. Bosen kali ke mall terus. Halo Din, kesambet apa nih? Tiba-tiba ngajakin main. Emang mau kapan? Iya, pekan depan kali ya. Gimana? Ada sih. Kemarin gue baru aja dikasih rekomendasi sama sepupu gue. Tuh kan bener. Di mana? Biar gue surfing di Google. Buka aja dulu deh. Hah? Di jelajahmagelang.go.id. Apaan tuh? Lo suruh gue jadi Dora? Gak gitu maksudnya. Ih, udah deh. Buka aja dulu. Udah ya. Riz, kok dimatiin sih? Jelajah Magelang merupakan sebuah platform yang dibuat oleh Diskominfo Kabupaten Magelang, digunakan untuk mengetahui berbagai informasi daya tarik wisata Magelang, mulai dari wisata alam, air terjun, kolam renang, wisata religi, wisata candi, wisata pendidikan, wisata pasar tradisional, balkondes, wisata pemancingan, dan UMKM di Kabupaten Magelang. Dalam satu platform, kita dapat mengetahui banyak informasi sudah terangkum menjadi satu. Pencarian informasi akan menjadi efektif dan efisien. Bisa di-download melalui Play Store atau bisa melalui website di jelajah.magelangcup.go.id. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM, LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik, dan Informasi. Ngelaras ya Mam. Anak masih kecil udah dipegangi handphone loh. Aduh Mams, kalau nggak dikasih handphone mana bisa kerjaan beres. Sibuk sih boleh Mams, tapi ingat penggunaan gadget berlebih utamanya pada anak usia dini punya dampak yang buruk. Anak bisa tumbuh jadi pribadi yang tertutup, gangguan tidur hingga tumbuh kembang anak bisa terganggu. Lebih asik main handphone dan gak mau makan. Belum lagi ada dampak berbahaya buat mata anak. Saat remaja, bahaya penggunaan gadget berlebih juga masih ada, mulai cyberbullying, pelaku kekerasan sampai pudarnya kreativitas anak karena anak jadi mageran. Solusinya, batasi pemakaian gadget pada anak. Awasi ketika mereka sedang mengakses handphone hingga perbanyak quality time antara orang tua dan anak. Ya udah, tak ambil handphoneku. Tapi aku teteringin bentar ya Mams. Mau check out belanjaan nih. Tadi si kecil YouTubeannya mode offline. Ah elah. Iklan layanan masyarakat ini disampaikan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Lagi ngapain sih? Serius banget. Ini loh, ada lowongan pekerjaan ke luar negeri, syaratnya tuh gampang banget. Tahu nggak gajinya? Sampai 30 juta loh. Tapi kok nama perusahaannya kayak aneh ya? Aku cari informasinya juga nggak ada tuh. Waduh, hati-hati tuh. Jangan-jangan modus tindak pidana perdagangan orang. Hah? Perdagangan orang? Iya, tindak pidana perdagangan orang atau TPPO adalah tindakan perekrutan dengan ancaman dan kekerasan dengan tujuan eksploitasi yang melanggar hak asasi manusia. Modus yang digunakan juga beragam loh, mulai dari penipuan online, iming-iming gaji tinggi, tawaran beasiswa, sampai modus pernikahan. Waduh, bahaya banget ya.
Nah, tapi ada beberapa tips nih yang bisa dilakukan untuk terhindar dari TPPO. Yang pertama, mencurigai lowongan kerja yang disebarkan akun pribadi. Terus yang kedua, kamu bisa tuh mengecek legalitas dan alamat perusahaan yang membuka lowongan kerja. Terus yang ketiga, mewaspadai iming-iming gaji tinggi dengan syarat mudah. Yang keempat, mempelajari hak dan kewajiban pekerja sebelum memutuskan mencari kerja di luar negeri. Nah, yang terakhir nih, kamu jangan takut buat lapor kepada pihak berwajib jika mencurigai adanya tindak yang mengarah pada perdagangan orang. Yuk bersama, kita awasi dan cegah tindak pidana perdagangan orang di sekitar kita. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Selamat nomor PIN Anda beruntung. Segera lengkapi data diri Anda, klik link berikut. Abaikan jika Anda mendapatkan pesan semacam itu. Internet memudahkan kita mengetahui dan mendapatkan banyak hal, dari hiburan, informasi, hingga segala aktivitas yang menunjang gaya hidup. Tapi, kemudahan itu justru membawa celah untuk tindak kejahatan. Untuk menjaga data pribadi agar aman, hindari tautan atau situs yang mencurigakan. Cek kredibilitas website. Jangan membagikan foto KTP Anda ke pihak yang tidak bertanggung jawab. Hindari mengumbar data pribadi Anda ke media sosial. Biasakan untuk membaca syarat dan ketentuan dari setiap aplikasi yang digunakan. Serta buat password yang kuat dan unik. Pastikan untuk selalu menjaga kerahasiaan data pribadi Anda, karena kebocoran data pribadi berpotensi digunakan untuk tindak kejahatan, terutama perbankan. Cermat, kritis, dan lindungi data pribadi Anda. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Hai sahabat Gemilang, pemerintah Kabupaten Magelang kembali berupaya mewujudkan pemerintahan yang bersih dan bebas korupsi. Melalui pelaksanaan Survei Penilaian Integritas atau SPI tahun 2025 yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi Republik Indonesia guna mendukung peningkatan partisipasi responden internal pegawai, eksternal atau pengguna layanan dan vendor, expert atau pakar, dan stakeholder. Pelaksanaan SPI tahun 2025 berlangsung dalam periode Juli hingga Oktober 2025 di kementerian atau lembaga pemerintah daerah. Survei dilakukan secara daring atau online melalui pesan WhatsApp, email, dan menggunakan QR Code yang terpasang pada masing-masing perangkat daerah. WhatsApp Blast internal di 0811 1919 4760, eksternal 0811 1919 4761, atau expert di 0811 1909 1198. Jika Anda menemui kendala saat pengisian, bisa menghubungi melalui email spi@kpk.go.id. Dengan berpartisipasi, Anda membantu mewujudkan Kabupaten Magelang yang berintegritas dan bebas korupsi. Ingat, berani mengisi, habisi korupsi. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Inspektorat Kabupaten Magelang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Gemilang. Inggih ngaturaken agunging panuwun nggih dhateng para sutresna pamirsa giaran arum dalu. Ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji. Langkung-langkung kadang kula nggih menika Ibu Jumilah utawi Mbak Milah wonten ing Wonosari Gunung Pring menika. Nyerat komentar WA. Nggih. Seratanipun kula waosaken nggih menika
Sugeng dalu Bapa. Nah, menika karena ingkang nyerat Yai Putri anggenipun Mas ngaten menika. Mugi arum dalu tansah ngrembaka. Amin. Dumateng pendengar Gemilang FM. Nggih ngaturaken sanget agenging panuwun nggih kadang kula Mbak Milah ingkang wonten ing Wonosari. Sugeng midhangetaken mugi-mugi panjenengan dalasan keluarga menika garwa putra saha wayah tansah kaparingan kabagas warasan. Wonosari Muntilan. Nah, inggih Wonosari Gunung Kidul. Boten. Pisan malih ngaturaken ageng panuwun dhateng Mbak Milah nggih ingkang sampun kepareng nyerat WA-nipun. Ugi ingkang tansah midhangetaken giaran arum dalu. Salajengipun wonten ingkang nyawiji malih lumantar WA menika. Sugeng dalu kadang kinasih ingkang tansah ngangeni para pandemen maca pat linangkung para dwija. Bapak Jumiran, Bapak Haji Sugiono, Bapak Sigit Widodo tansah kastu paring wewarah kawruh basa Jawa. Muga-muga migunani tumraping sedulur ingkang demen kawruh basa Jawi. Tur nuwun para guru saking Fahrodin Sedayu. Mas Farudin Sedayu. Oh, alah sing anu senane. Matur nuwun nggih Mas Farodin lan nyuwun pangapunten anggenipun WA ingkang dinten Senin kepengker menika mlebetipun sampun kepengker mila lajeng boten kawaosaken. Terlambat. Nah menika ugi Mbak Milah ngintunaken seratan malih. Amin. Salam kagem Bapak Sigit, Bapak Giono. Niki Bapak Sigit. Nggih. Niku sinten Bu sinten? Mbak Milah. Daleme Wonosari. Wonosari. Ingkang kagungan putra Mas Anggit Mas. Bapile menika dados besanipun piyantun Slokopan nggih. Nggih to. Nggih. Sugeng dalu Bu, matur nuwun kawigatosanipun. Mugi panjenengan dipun anugrahi dening Gusti kesehatan, kabagaswaranan, kawrujanan saha katentreman nggih. Kabagian ingkang mesti. Pak Sigit nggih pikantuk salam menika. Nggih saking nggih Mbak Milah menika. Nek ngoten dalu menika ingkang sampun nyerat lumantar WA sampun sekawan nggih. Nggih. Pak Mujiarto Klodran. Nggih. Pak Darsum Bonjitan. Nggih. Pak Farudin Sedayu. Kalian Ibu Milah wonten ing Wonosari nggih Gunung Preng nggih. Menika ingkang tasih dipun tenggo-tenggo menika kadang ingkang wonten ing Mriyan menika Bapak Sukarjan. Bapak Sukarjan menika wonten ing Srumbung menawi Mriyan menika Sutoyo. Pak Toyo. Sugeng dalu Pak Toyo. Kok dereng kintun WA, monggo dipun tenggo. Lajeng Bapak Sukarjan wonten ing Srumbung. Monggo mugi-mugi dalu menika ugi midhangetaken giaran arum dalu. Kadang sanesipun monggo ingkang badhe pun singgol. Darso menika ugi nyerat. Nggih. Menika ngralat. Kala wau kula ngaturaken bilih pecel Madiun. Ora sing bener Madiun Jawa Timur. Oh, nggih. Napa iso tekan mriko siaranipun. Nggih. Jelas ora tekan. Menawi mresani YouTube saged. Nah, Pak Darsum menika dipun pintune prayogakaken. Nggih. Nutul YouTube menika Gemilang FM official. Pun dating jedul menika. Nggih. Karena nembe saged mirengaken siaran nggih. Gemilang FM lumantar YouTube. Sesuk ya ora apa-apa, sesuke ya. Nggih. Ora dadi karana. Nggih. Sanesipun ingkang badhe pun kintuni monggo. Sugeng midhangetaken katur Mbak Yu
Nah, menika Mbak Wahyu Neni. Wahyu. Nggih, kalian Mas Purwanto wonten Menika ing dalemipun pundi to? Tirtosari Sawangan. Sugeng midhangetaken karo nglebur biji apa koreksi. Menika mbok bilih mboten klentu putranipun Bu Markamah. Inggih keng Ibu Markamah. Wonten ing Gondang nggih menawi. Wonten ing Gondang Kidul sugeng midhangetaken mugi-mugi ndang sehat. Nggih. Ajeng Pak Supar wonten kembaran Candi Mulya, Mbah Yadi ugi wonten ing Karang. Lajeng Pak Wahyu Ujianto wonten ing Soro Yudan. Sugeng midhangetaken. Bapak Muhadi teng Kidul Pasar Gotong Royong. Nggih. Niki ya nek ra disebut ya protes saya tak sebut saiki kok. Sugeng midhangetaken Pak Muhadi. Matur Gotong Royong ya Karanggading sisa. Karanggading Pak Kamto saha Pak Nobami wonten ing Karang Kidul. Mbak Yu Titik wonten ing Perum Tuk Songo Cacaban. Sugeng midhangetaken Pak Haji Subianto Madya Candra Secang niki ya. Ingkang klodran kala nembe Pak Muji piyambak dereng sedaya dipun senggol menika. Nggih. Klodran menika Pak Rehadi, Pak Sugeng, lajeng Pak Kasbi tukange mancing. Ning tegese mboten mancing ulam. Ah mancing menapa menika? Mancing kurban klelep wonten ing Praga. Zaman semanten wonten pramuka-pramuka saking Borobudur menika sami kenter keli digoleki ra ketemu, jebul Pak Kasbi itik-itik nggawa pancing dipancingi do kena. Nggih. Lajeng Pak Gino sampun, Pak Jumino. Pak Jumino, Nggih. Pak Bambang, Pak Sugeng, lajeng bakule napa degan putih. Pak Mantep Ora degan kambil ijo. nggih nek di ajeng tumbas degan kambil ijo ngoten ora duwe. Ora duwe. Nek putih duwe. Salajengipun Tiga guyu Mas Parodin. Mas Karjo wonten ing Duka, Pak Kamto, Pak Utuh, Ibu Nani wonten Ngeroto, Mas Wido wonten ing Tinggal Kulon. Juragane Girong. Nggih, ugi Pak Nogareng Tinggal Kulon. Lajeng Mas Ranto dan kawan-kawan kathah sanget wonten ing lereng Menoreh menika kalebet para warganing Mojopatan Nggih karana kathahipun lajeng sedaya kemawon ingkang dalu menika sampun midhangetaken giaran arum dalu. Matur nuwun kawigatosanipun salajengipun sugeng dalu lan sugeng wungon midhangetaken Mojopatan. Ngaten. Bapak Haji wonten ingkang pun kintuni monggo. Nggih, leres menika Pak Sikit kelalen sajake. Yangkung. Sambi rembe. Nggih. Pakem nggih. Bapak Antonius Budiarjo alah Jipun tenggo Yangkung panyaruwinipun lumantar WA, lumantar YouTube nggih. Ingkang saben-saben kula kintunaken lan menika estunipun kula tetiga menika tansah nyadong wewarahipun. Nggih. Karena kula matur ya senane si Yangkung ki ya perlu dicadong ngelmune. Nggih. Syukur bagi kersa nyerat WA nggih. Nggih. Mbak pilih wong ngene kadang-kadang senajan wis apa ya kadang-kadang sok kelideng niku lali. Ngaten. Karena wis nek wis yuswa ki kadang-kadang ya sok halen bareng. Nggih. Kula dhewe mau ki aku arep jipo apa ngono tekan kono kok lingak-linguk. Lajeng
kadang-kadang kula nggih wonten ing Nabin menika Pak sinten Pak Sarpan nggih lajeng Pak Haji Prayitno pripun wingi tak aturi kon kirim WA kurang kirim WA gitu lajeng Pak Sarono wonten katun menika wonten ing samping mriku nggih sedaya kemawon warga-warganipun Bapak Rawiyanto lan sedaya pengurus utawi apa kaur lan kadesipun ugi linangkung Pak Supari nggih Mbah Yoga Atmojo linangkung Bapak Zamzi sekalian kalih Bu Mahroji saha Pak Haji Purwanto sugeng midhangetaken maca pat lumantar Gemilang FM utawi mirsani YouTube lan ugi Mbah Tik wonten ing Soko senajan wis sapa ya jingleng ning arep nyerat arep nulis WA niku wis ra iso wis kangelan ngaten nek kula niku jane pengen WA ning ora iso le nutul digeden jempole lak ora kleru pisan geden jempole ping pindho wis ra premono paningale nggih. Ning emanipun nggih nek kalih suket sing ijo-ijo kok isih ngerti. Nggih. Inggih sekendalu Mbah Tik lan Pak Nur Syahid monggo dipun jingleng Pak Nur Syahid kala-kala ya paringe panyaruwe Pak Nur Syahid aja mingkandel wae. Lajeng Pak Rismi lan Ibu Yarkasi wonten ing Selogoban Pak Toyah Mas Tofa sugeng midhangetaken sinambi leye-leye sugeng dalu para pamirsi bilih ingkang dipun aturaken kala wau kidungan mbok bilih kula waosaken nggih Bapak Sigit asal usulipun menika nggih kidungan menika sekawit warasita betuahipun. Nah menika seratanipun mila ngaten menika. Betuahipun Kanjeng Susuhunan Kalijaga. Nggih. Walilullah ing Nusa Jawi. Lajeng kawewahan betuahipun para biyaksana inggih punika Syekh Tapelwaja. Syekh Tapelwaja. Nggih. Menika ingkang nerasaken ngaten. Ingkang mimbui. Tegesipun boten ngemungaken Susuhunan Kalijaga, lajeng kawewahan menika tegesipun utawi saged dipun owahi utawi diimbui Syekh Tapelwaja pandhitaning makhluk bangsa siluman. Menika saya mboten gaduh malih menawi kula. Mila lajeng nggih mboten mokal menawi basanipun menika kathah ingkang sawetawis radi angil nggih dipun pahami. Lajeng Pangeran Natapraja pujangga Kraton Mataram. Dados mila menika tesih rikala jaman Mataram kina mbok pilih. Kyai Rangga Sutrasna, Raden Ngabehi Rangga Warsita, pujangga Kraton Surakarta. Menika sampun radi sak menika nggih tegesipun boten kina sanget. Sampun katiti pariksa dening Raden Tanaya. Nah, dados serat kidungan menika ngaten menika asal usulipun. Sumber-sumbere menika saking kejawi para wali lullah. Para wali nggih. Lajeng dipun sajake ya njuk sambet-sambet menapa sambet kawruh ngaten. Lajeng wonten kawewahan lajeng batuwahipun menika tegesipun diowahi saka petunjuke ngaten ta mbok bilih ngaten ta menika. Syekh sinten menika Tapelwaja nggih. Syekh Tapelwaja. Sajake Syekh Tapelwaja niku wis jan ngerteni kabeh ciri-cirine makhluk-makhluk menapa menika
siluman sajake. Nggih, nggih. Menika kalau wau pengapesane ngoten nggih. Nggih. Diaturke napa Satapal Waca saya apa guru apa kaya istilahnya ratuning niku wau. Pandhitaning makhluk bangsa siluman. Nggih, tegese yo mangertosi kabeh pengapesane siluman-siluman. Nggih, nggih. Ngaten sajae. Mula nek menika kidungan menika ingkang asipat mantra nggih. Nggih. Dadi mantra sajae menika urun-urune Syekh Tapel Waca menika saipun. Mila mboten mokalugi menawi jaman rumiyin menika kala mangsanipun dipun ginakaken kidungan menika wonten ing papan-papan ingkang niku nembe ngawontenaken cegah wungon kados dene upaminipun wonten lairan lajeng ngaten menika lajeng sami ngidung ngaten jaman rumiyin. Dadi nek ana bayi lahir menika senadyan bayi menika asipat murni suci nggih. Ning menika tesih kirang sentosa menawi wonten ing mangka wonten guru-guru. Ngaten menika. Kala lajeng dipun sekaraken sekar kidungan menika. Ngewang-ewangi jagi rumeksa. Mila lajeng tembungipun ana kidung rumeksa ing wengi. Rumeksa ing wengi. Dados njagi kawilujenganing putra ingkang tasih dereng gadhahi daya kegiatan menika. Menika ingkang awujud njagi jalma ingkang nembe lahir. Nggih, mila bayi. Sawetawis jumbuh kaliyan ingkang dipun ngendikaaken Bapak Haji kala wau menawi lajeng supados dipun maknani saking tunggal tembung lan tembung sanesipun menika badhe rekaos. Kejawi mila dereng nguwaosi babagan kawruh basa ingkang ngaten menika. Basanipun sawetawis mila rumit sanget. Ya karya wibasa mantra ta ya. Wonten malih ingkang jagi kala mangsa jaman rumiyin menika nek wong arep gawe omah. Nggih. Niku ndadak bongkar dadi pekarangan rumiyin. Nggih. Ora sah tuku. Nggih. Ngresiki diresiki. Rimba napa? Rimba. Babat alas. Babat alas. Menika karana alas menika mestine ya bangsa siluman, bangsa tetekan napa? Ana tetekan ana werna-werna menika jin siluman. Ili-ili Banaspati lah. Dipun kanteni mantra ingkang kados ngaten menika lajeng saged kalih saking gangguan. Gayotipun kalian arum dalu. Inggih. Karana kidungan menika ngginakaken tembang-tembang maca pat. Nggih. Tegesipun kados dene upaminipun dandang gula kados ingkang dipun sekaraken wekdal menika. Lajeng wonten pangkur, lajeng sanes-sanesipun mila lajeng buku menika dipun ginakaken kagem arum dalu. Murih saya pepak ngaten to. Dandang gulane ya ora ming kuwi tok kok. Kathah sanget. Saenipun wonten dandang gula palaran nggih wonten to menika. Menawi titilarasipun boten wonten. Nggih, menawi palaran nggih wonten to dandang gula. Nggih, sawetawis menika kula ngaturaken cuprian napa nggih ketingkasanipun menika ancas tujuanipun Ki Artati menika dadi wong sing sampurna nggih. Sugih bondo, sugih bantu ning ya sugih kawruh. Wonten ing mriki dipun ngendikaken bebasan pager wesi. Pager wesi nggih saking napa nggih ya iso saka sugihing bondo ning ya iso saka sugihing kawruh nek cara sakniki sugihing kadigdayan ngoten nggih. Nggih. Pramila wonten ing mriki ngantos Ki Artati menika nggadahi panyuwunan sapa sing duwe masalah ruwet rantanging ati iso nembang kidung-kidung aku. Tapi ben di apa ya oleh sawabe diideni karo Gusti Kang Wakasa ilang apa sing dadi napa niku memalane utawa sukertane sing dirasake marang titah. Ngantos ageng semanten Ki Artati anggenipun gentur tapane ing samangke nggih ya mungkin ya sugih bondo ning ya
Sing diutamake sugih kawruh sugih ngelmu. Nanging Mas Kaji. Pripun? Niki kula lak ya mau wis maca kidung menika. Nggih. Kuwi ora mandi. Nggih. Ora mandi senajan kala wau pun kula Kidungaken. kidung kene ora mandi. Karena kidung menika lamun iso ngedalaken daya. Menika Dipun prihatini rumiyin. nggih kanthi lampah prihatin. Nah, Nek jenengan nun sewu niki jenengan ngaten nek kula jenengan mung nembang biasa wantah. Ora mandi. Ning sing mesti nganggo rasa pangrasa nggih. Nek jenengan le nembang mung nganggo wah iki slendra sanga ya ning ora nganggo rasa pangrasa nggih. Lajeng mboten dikandhani Tanpa laku. Ya tanpa laku. Menawi le nganggo rasa niku nggih nganggo rasa ning ming rasa seneng, ora rasa prihatin. Nggih. Rasa seneng bekne Pak Darsum nulis Mas Marudin ben geguyu. Anjing, Kados Mas Sigit kalih kula ne rasa prihatin lunga-lunga kok nggawa rokok ning reek lali aku. Ayo. Kados Mas Fahrudin gitu Ning saora-orane muga-muga ndayani sing do kagungan usaha ayo iso menapa iso tuntas karyane. Sing do bakul kupat tahu kaya dene Pak Klewer kae ngendi kae. Oh, nggih. Muga-muga ya iso ndang laris kasih ora nganti bengi banget. Ning anu awake dhewe tau disuwun kon rono ning leh rono ya ayo ora kober-kober sambung rasa riyen. Sambung rasa riyen. Pak Klewer nggih. Pak Klewer nggih. Karena mekaten mbok bilih menika nggih. Ki Artadi menika tujuan ingkang luhur ngantos dipun napa nggih lebetaken wonten satunggaling pamarentah negari dipun ageni yen Ki Artadi menika satunggaling napa nggih Punggawa. Wiku utawi Punggawa ingkang Punggawa praja jaman rumiyin mbok ingkang bilih. mumpuni dalam arti bontos kawruh lahir batine. Nggih. Pramila nek wong sepuh mbiyen kuwi ya nek cara cah sakniki mandi upasi. Kok mandi upasi iki pripun Mas iki niku? Aku sama ning artine lali. Mandi upasi niku. Upas ki lak ya upas ki saka ula kae ya racun nggih. Tegese nek racun kuwi nek ngenani sapa-sapa kuwi mesti ana dayane. Mesti ana perkara sing kudu njaluk tulung sing para wasis sing iso ngusadani. Tegesipun menika namung tembung sanepa. Nggih. Menapa wangsalan, menapa sanepa parian, menika. sanepa nggih. Upas menika nek menawi mboten klantu donga. Nggih. Mandi upasi mandi donga. Utawi pangandikanipun. Nggih. Ambangane nek wong wis wasis niku disuwuni wewarah niku sak ngendika-ngendikane kuwi sok ditampa kanthi seneng kepara yo anyep atine wis di apa kei pangerten sing ndadekke padhang atine. Kejawi donga. Nggih. Upas menika dadi nek pangandikane kuwi upase kandel. Apa upase mandi niku tegese sak uni-unine kuwi ana sing nyengkuyung. Nggih. Dadi aku muni ngene iki balaku pirang-pirang. Nggih, nggih. Aku do ngewangi sak uni-uni. Tegesipun pangandikanipun menika ngemu kawibawan. Ngemu kawibawan. Nggih. Ngemu kekuatan. Nggih, kegiatan. Nggih. Nek sakniki ngemu masa. Nggih. Dayani tiyang ingkang mirengaken menika lajeng kepelut utawi keyungyun ngaten nggih. Lajeng nggadahi raos manut. Karena kenging dayaning upas kala wau. Nggih, niki dayaning upas mbok pilih kebareng kula nggadahi panyuwun nggih. Menika kalau wau Mas Sigit iki nek araken palaran kok ora pas ora gawe nggih kedahipun ingkang ahli palaran menika pembawa acara. Nggih. Moga Mas. Dandang gula palaran. Palarane suarane bliru-bliru. Inggih para pamirsi,
kalajengaken dumugi pada gangsal welas mbok pilih utawi nggih 16. Kula cobi nggih kanthi sekar dandang gula Palaran cengkok Mataraman ngaten mbok pilih. Dadi wisa mangkya amartani lamun marta temamiyasa marma arta daya rane tuk lagi aneng gunung ngalih aran asmara jati wayah tumekeng tuwa emot ibu nipun tinari lunga mangetan ki artati nunut kikiring marapi angan ing Sundara. Wah menika ingkang gatra pungkasan Ki Artati nurut gigiring Merapi lajeng angancik ing Sundara. Menika nek tegesipun gunung menika to. Dados tindakipun menika mlampahipun menika ngliwati Gunung Merapi lajeng mlumpat dhateng Sindoro. Tegesipun rak menika ngetingalaken kados menapa utawi sepinten kadigdayanipun. Mila mboten aneh menawi kala wau dipun sebat-sebat kagungan menapa keluwian keasisan. Nah, ingkang linangkung. Lho, entes nang kene kok wis dikabarke nang Sindoro. Nah. Pirang menit mengat. Nggih, nggih. Mila piyambakipun menika setunggaling piyayi ingkang pinunjul. Iya mboten mokal menika nggih. Menawi jaman rumiyin, jaman wali tekan saundawis menika menawi tetiyang ingkang gentur tapane gedhe prihatine cegah dahar lawan guling. Nek awake dhewe ora cegah dahar ngujar dahar karo ngujar guling. Ning nek Bapak Jumiran ugi saged tiru-tiru menika. Antes nang pupuh dandang gula sing ping 16 kok ngerti-ngerti nang 17. Menika kabukten dumugi jaman penjajah.
menika para penjajah niku wedine nek karo wong tanah Jawa. Nggih. Nggih kasunyatan napa menika kula nggih emotasian pernah wak kula menika wong sak maghrib kok iso maghriban ping 3. Ya neten kula terasaken nggih Bapak Sigit. Nggih. No pandrita karya wangsit pindha kumbang hangat sabeng tawang susuh angin ngendi nggone lawan kalih ingkang kung wekasaning langit Jalatri isine ngawula wong wang miyang kikiring punglu tapak ing kuntul anglayang paksi miber ulu ing ngungkuli langit kusumotya ing tawang ingkang padha menika kula saasring menika kagem sulukan menapa dodo nggih Bapak Sigit menawi wonten ing jagating pewayangan menika kula asring mirengaken menika susu angin ngendi nggone Nggih menika ya njuk mantra mendhet saking mriku to. Nggih menika mbok pilih saged sekedhik padha salajengipun wonten gayutipun ya. Nggih. Nggih. Wong angangsu pikulane ware lawan amet geni damar miwah kang srengenge pinine tuwin kang banyu kinom miang dahono murupi
manasmi bumi petak ingkang pawana tiniyup tanggal pisan kapurnaman yen anon sentek pisan anik kasih kudung raping pandengan saged suka katerangan Bobo Sikit wekdalipun oh wekdalipun wonten WA malih nggih mboten para sutresna kok ketingalipun wekdal sampun saya ngangsek sampun tungkap dumugi pungkasing adicara nggih menika kanthi menika nyuwun pangapunten paripaksa kula tetiga nyuwun pamit pepengkeran kalian panjenengan sedaya pangajapipun mugi saged pinanggih malih wonten ing minggu utawi Senin ingkang badhe dumugi sesarengan kalian panjenengan sedaya wonten ing Giaran Arum Dalu pisan malih kinarya kepara kula tetiga nyuwun pamit awit winatesing wekdal sekar pangkur ingkang badhe kaaturaken dhateng panjenengan sedaya dening Bapak Sikit Widodo monggo apa prokadang lan praso tresna winatesing wekdal maca nenggih pinupus nyuwun mungkur nglanggana kunging lepat wicara sastra basa lan unggah nyuwun kunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para tresna budaya Giaran Arum Dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit. Andum basuki mugi rayo ingkang sami pinanggih widodo nir ing sambikala. Pangajapipun budaya Jawa muga-muga bisa tansah lono, kepara bisa saya ngrembaka, macapat bisa tansah ngawiyat. Nuwun.